apa sepurane, Kang? Oh. Ana Kang Suraja. Kang. Rosen Wiro. Yo, Kang. Ngertenono apa sebabe kon tak lumpukno baban kene? Bab pisan gak ngerteni, Kang. Eling dina sukramane kudu pepander ing resening bapa. Ning kabeh mau kanggene Suraja. Babah sinawure wana mubadir tanpa guna. Ibarat aku ngasuh banyu kang bening kebok mencep-mencep lulang garing pentengane. Bener, Kang. Ning jagating Suraja saumpama aku kepingin duwening bojo anake Bapak Guru Surati ya apa rasane Setuju, Kang. Biro, ayo berangkat. Udah. Wis jangkep lan pepek sekabeng para murid-murid. Ora liwat ya kowe Suraja. Lan kowe Taji Kencana. Mula nger sekabeng japa mantra ning bapa wis tak suntek blek nang jiwa ragamu saklara. Ning bebasan wong urip ning alam donya kadunungan apes mula sekabeng ilmu japa mantra sing mbok sandang nger iku ana daya pengapesane mula Taji Kencana nger yen kowe manjing ana ing karang perdesan mbek menawa ana manggar iku dahana ya nger umpama nganti gepok senggol marang ragamu kowe bakal cilaka ya nger lan kowe Suraja semono uga yen kowe wis bali ana ing karang perdesan yen ana janur kuning sumingkira ya nger mergo iku minangka pengapesanmu yen wis kaya mengkono aku bakal kandha marang sliramu apa wae ora kena bantah yen menawa dina iki aku duweni gegayuhan lan kekarepan menawa si anak anggerku Ayu Sariti tak jodohno marang anak muridku kang aran Taji Kencana. Nduk Sariti, Piye, Bapak? umpama sliramu tak jodohno marang Taji Kencana gelem apa ora, Nger? Mesine lek api kanggone Bapak ya api kanggone Sariti to, Bapak. Ateges kowe gelem. Manut. Taji Kencana, Nger. Nggih, Bapak. Umpama kowe tak jodohno marang anakku kang aran Sariti, kowe gelem apa ora, Nger? Sampun kula nggadahi rasa katresnan Bapak, kula purun, Bapak.
Berarti jumbuh karo karepmu kowe uga sarujuk menawa kowe tak jodhokno marang anakku sing atek jenenge Sariti. Leres Bopo. Yen wis padha-padha senenge, mula Taji Kencana ora teges bapa nundung, Nger. Gage, boyongen putraku Sariti marang wong tuamu ya, Nger. Sariti apa, Nger? Lho wong kok langsung ditundung dikongkon nggawa Kang Taji Ora kok Kencana ateges to, bapa nundung ya, Nger. Supaya kowe enggal mangerteni sapa sejatine wong tuane Taji Kencana ya, Nger. Dadi kaya ngono. Iya, Nger. Ateges kowe ora mentolo karo aku to, Ora. Bopo. Iya, Nger. Aku bakal melu bojoku. Heeh. Pekasanku wiling-wilingen ya, Bopo. Apa, Nduk? Sing hati-hati ning omah. Iya, Nduk. Yen ana apa wae enggal kabari aku. Aja kuwatir ya, Nduk. Riz, titip Bopo ya, Riz. Aku melok masmu. Bopo tak tinggal. Iya, Nduk. Sing hati-hati ya, Nger. Jublok. Suraja. Ora ngerti tangising batining anak murtin Kang Suraja. Dulur sing tuwa aku sing tuwa. Aku cekti krungu ngarsaning guru. Siji kepengin dalemu pindho darbenaning Sariti. Yo kene. Kok paringno marang Sekar Taji Kencana ora musyawarah karo aku. Suraja, Nger. Aja ndadak kowe ngemu anane hawa angkara sing ana jroning dadamu. Ngeling-ngono, Nger. Kene apa putraku Sariti tak jodhokno marang Taji Kencana. Iku trap wis dadi cinere ing jagat. Kowe ora usah duweni rasa sirik lan dengki. Merga Taji Kencana dhaup marang Sariti. Kanggone guru, kanggone Suraja wis dadi sesantiku. Yen aku tanpa urip bebarengan marang Sariti, lalu boyo jebabah dadi pati. Yen kaya kene jelas guru gawe lerati ning Suraja, kowe kudu mati. Sehat to, Kang? Yo sik, kurang rono titik. Aduh. Taji Kencana. Piye? Wis mbok pikir temen. Nek bakal oma-oma. Jelas iki ngono perintahe Bapak Guru. Aku dhewe ora wani mbantah kaping pindhone aku wis duweni rasa tresna. Mula Dek Sariti iki tak gawa bali nang gone omahku, tak kenalno bare wong tuaku. Taji Kencana. Rungokno, awakmu ku dulur enom, kudune ngalah karo Kakang Suraja. Gak ngono ne. Iku karepmu dhewe apa karepe Bapak Guru? Lek Bapak Guru ngongkon aku terus ya apa? Bapak Guru ngomong lek gak iso dibantah. Sajane awakmu iso ngomong. Durung kepengin oma-oma. Ayo. Bocah wadon iki calon bojomu. Lokno, Kang Suraja. Gak iso. Ora tak gak? Oga. Oke, besar. Suraja, ojo dumeh awakmu sing oleh palilah teko Bapak Guru. Kudune awakmu ngerteni
yen Kang Suraja dulur tuwa, awakmu kudu ngalah. Cukup. Cangkemmu ngomong kaya ngono ngabangno kuping. Ayo. Kabeh musuh aku. Ditentono nang pawan panggonan kene sapa sing gemlundung sirah ana. Sumbarmu kaya wis sondo langit. Tampanono. Aji pamungkasku. Rapalen japa mantramu tamakno ning dadane taji gitu. Lek gak gemlundung siramu, tak sembah drama ayo. Tak ibaratno Rika ki bayi wisore. Rika kudu manut. Kudu nyerahno arek wedok iki barek Kang Suraja. Nek gelem eman nyawamu. Aku gak bakal mundur sajangka. Aji-aji aja tik siji. Telu gandeng renteng taman. Wah, lakon mati Rika. Ayo. Ayo tunggal nyawiji. Ngertono ilmu daya kawijayan. Aja sampai tu masuk ning jimbara gembang. Ayo. Aja kesuwen. Ayo. Taji Kencana. Bukan dadang. Tak kemlundung papan panggonan kene. Tak sembah delamamu. Kok malah ngomong kaya ngene to, Kak? Suraja. Sariti, Apa? tinggalno Taji Kencana bebrayan barek Suraja. Ora sudi. Wih, Nek ngarep bapak kowe ora kandeng kondo. Yen kowe tresno karo aku kondo karo bapak tresno karo Dek Netro kuwi kudu ngerti. Ya apa panokro bawane Suraja. Ning kasunyatane bapak malah menenge Taji Kencana aku dadi bojone. Ora kowe Suraja. Wih, yen to kowe mbandel ora gelem tapek bojo, tak jaluk. Welas ngatimu kakno. Surat. Awakmu lek duweni kegayuhan aja kaya ngono. Aku gak nrimakno yen Sariti dadi bojomu. Kapan-kapano iki ngono hakku. Taji Kencana, yen kon wani barek Suraja, ayo tamakno ajimu. Aja nganti entuk pangsa, tak buka dadane Suraja. Tampano aja jeneng Taji Kencana. Woi. Daya dinane ki mang. Golek kayu sak batang lho gak nemu. Kok cieke ngene iki kok aku lho dilokno mbok. Dualah. Ono wong ta iki mang. Ya opere wong awake gedhe kok ngene karo. Yo gak ketok. Ayo ayo. Ngono aku kok. Ya wis ayo nek ngono. Ayo melok aku mulih, kudu diobati mbok karo Ngono. bapak ya. Ya Ayo. ya ya.
Apa sih kok ketoke petiti ambek aku iki lapo? Iki lho jarikku mlorot ae, Kang. Apa? Mlorot. Lah ya rek wingi wis kok saiki melorot maneh lho. Lah mbok iki nek ketok sampean kok mlorot ae. Heran aku. Ya aja ngono ta. Iki masih ketok sing muling lirik ya kremes-kremes. Padahal rupamu ya gak bejaji lho, Kang. Tapi ngerjekeni mbokmu. Mosok sih. Lah nek penole aku biyen nggo ndi sih? Ayo. Nemu ditangkep dansip ngono. Lah iya iku nek gak saking ndableke aku ambek peno gak mungkin Lah, ditangkep. Tapi yang ngono. Oh. Anake dhewe ayu niru aku. Apa? Sampeyan kok karo ngono teko doan kok geger enek mbok. Ora tau geger mbokmu ngono ngajak guyon. Oh alah, sampeyan nek guyon yo ngono iku ta. Iya. Lah ya mbokmu lho ngomong, anak situ rupane ayu, jare niru aku, jare mbokmu. Rupane kok tutupe padasan. Saiki wis tuwek, Kang. KTP 70 rek. Makane nek wis tuwa ngrumangsani, ayo aja kakan pola. Cara nyambut gawe ayo sendika dawuh apa perintahe. Lapo nak? Mbok, aku mang lak pen wong golek kayu. Iya. Tapi aku golek kayu, Mbok. Lho. Aku golek kayu kok gak oleh kayu iki lho. Tapi sampeyan yo tak kandhani. Apa? Aku gak oleh kayu, tapi oleh nongko. Hah? Nongko. Seneng aku. Kaya Pas. Nongkone sampeyan Pak yo. Nyamplungane kandel-kandel. Nangka bubur mbokmu. Nangka bubur iku gedhe. Gak legi. Sing enak. Nongko celeng. Nangka celeng ku nyerondol. Rupane kaya sampean. Apa? Sampeyan yo, sampeyan njupuk wadah. Bapak njupuk glati. Ayo disigar. Ngono. Lah kon oleh nangka lho nggo ndi kok dake ndi? Wis kok sampeyan njupuk glati. Dake njaba ta? Heeh, nang njaba. Engko Jawa. Heeh, nang njaba. Tak joko Tak ning joko ning glati glati. ambek mbokmu. Kon mlebu nduk ya. Ya wis. Nunggu kene. Wis tak celukno ambek muka. Iki ya omamu ya. Iya ya iki, Mbak. Glatine. Nggih, Mbak. Sampeyan ku apa, Pak? Lho, nih. Nangka gedhe ku nek gak diungkel gak mampu untuk Eh, iki lho nongkone. Bayo. Iki lho nongkone. Lah dalan. Kang ngonone kok pas sikil, Wak. Lah wong nangka kok Kurang pasak. Ya cok temenan lho. le rumah Mangkel aku. Wong gerang ya dibijuki. mangkel gak keturutan ana wong ganteng kok mesti ngono sih. Bukane ana wong ganteng gak kaya ngono. Saiki sampean kan wis tuwek. Iya. Ya. Heeh. Sementara sampean mulya nang kampung. Terus Anakmu jan. Aku tak nduk kene karo arek iki. tedas ta rek iki. Kuno gak tedas, aku sing tedas. Ngayemi. Iya. Iya nek pedhe. Mbak, Pak. Apa? Ojo geger ae. Aku iki mang nemu arek iki mang. Mau. Arek iku lara. Loro. Oh, Arane rene. areke lara. Arek gantenge ngene iki loro. Loro. Masalah. Kene cara to wong ganteng iso loro ah. Gak ono. Gak ono. Gak ono. Loro temen. Iya, Pak. Wah. Sampeyan tambani. Aduh. Alah. Nyemok iku sing ati-ati. Sing halus. Sing alon-alon halus. Kaya aku. Delok aku nek ndembok. Aduh. Oh! Dasar durung demak durung diapakno. Aduh. Tangan pengen iku kasar. Mbak. Tanganku kasar. Yo ngene lho, eling aku ngene lho. Pak, ngene lho, ngene lho. Loh. Kan, satu ngomong kan. Enak iki. Mbokmu antene percaya. Dasare anakmu ayu tangane ya halus empuk. Wis kepengin arek iki ora iku kulen ngene. Aku kudu buak tok ae ambek arek ngene Tak iki. trimo. Iya, mangkel.
Durung ditemok atu-atu. Ditemok arek enom, gayer-gayer. Iki manggo jero lah wis sepelan ngono. Oh ngono. Penok kawit dhisik. Ya. Saiki karo bapak kan jamu. Gak jamu. Gak jamu ah. Iya, kan kena jamu. Mbokmu ketoke arek iki kok kesleo likate gak karo-karuan ya. Kena jamu beras kentang. Beras kencur. Engko nek aku sing gawe jamu keliru. Terus? Merangsang ae mbak aku sampean gawe ayo tak terno. Gak ngono iki kaya pedet. Lah iya. Ayo gawe. Ayo. Ayo. Iku bapak mbokmu. Iya, iku bapak karo ibuku. Aku yo gurung kenalan. Sampeyan jenenge sapa? Aku Darmi. Darmi. Aku Taji Kencono. Wis suwun yo, aku mari ditulungi kaya ngene iki, Mang. Ya. Yo, tapi yo aku nolong iki mang yo, jane yo ana maksude. Ana maksude apa sih? Yo asline wis langsung ae yo. Aku tuh seneng karo sampean. Lho. Aku wis duwe bojo Yo gak apa-apa sih, wong jaman saiki ku gak yo ana sing bojo loro nggih Pak, Bu. Aja ngreken wong-wong kon niku ngawur ae. Apa? Eh. Saiki ku Pak, Bapak. Lho. Lah apa celebokmu? Pak, Bu. Aku Aku lho dibayar iki. Digrayai. Ya, Gelemo. lah ngono sono. enak ta? Lho diga Enak pol. Engko mang aku yo gelem. Lah ya kena. Sampeyan iku gak tambah nulungi anake. Ya tak tulungi maksudnya jare awakmu digrayai. Iya arek iki lho, Kok Pak. jange dapatno emang. Aku lho jange diperkosa. Mi, ngomong apa kon niku? Iya. Lho. Pak, arek iki. Jange diperkosa. Iya. Wis kena. Loro. Oh jek durung gak apa-apa. Wis senggol tok. Oh wis senggol kaitane. Sumpah, Wak. Meneng. Bapak iki elek-elek ngene jago tahu. Kan ono, Pak. Wis seru aku. Kurang dukur. Kurang dukur. Bongkol yo kowe. Leh, Yo, Wak. apik lakuanmu. Lho napa? Awakmu sampe ngerti omah kene iki ditolong karo anakku. Bener. Nggih. Cocok. Iku bales budimu. Lah, Saestu, Wak. Kula mboten badhe mraosa mboten, Wak. Kula lho gak ada bojo, Wak. Nek awakmu ancene gak temen-temen, nggodho anakku gak mungkin anakku iki sampe tolong-tolong jere-jere. bener. Mi, ngomong sing temen awakmu aja ngawur. Iya, Pak, temen, Pak. Aku malu jange ini diperkosa. Awakmu jangan diperkosa. Iya, Pak. Ojo katek merkosa anakku. Aku lho. Bapak niki durung goblok. Kon kok kate merkosa anakmu lho, goblokmu lho. Lah di mana merkosa anake lah angur merkosa aku sih. Wis kaya sengenge para esuk. Saestu mboten, Wak. Nduk, Mikir. Kono. Aku sing dilaku. Iki lho, Pak, kok loro itu. Ancurit. Rene. Lah, nisa kan duduk banji. Duduk banji. Aku iki bojomu. iya. Lah kok banji-banji rumah sama aku banji ta? Pendai iku dudu banji. Duduk. Lah apa? Lanang macak wedok. Le. Kon rupamu ganteng. Aja nyunyah ngono. Aja karo anakku. Gak gelem anakku. Kali sinten? Aku. Lho, waya apa wae iki, Wak? Kok engger lho, Mbak. Penong suwe tambah ngetek kae. Aku tak bareng-bareng temenan. Ngono sih. Sik tak ngelek iduku. Ketelek mbok kene Kang. Pangmulane dapuane jope. Kon. Lah yo. Kon ditolong anakku mlebu omah kene. Lah kok kon nyanyah karo anakku? Senajan anakku elek, wong desa. Lah nek kon kaya ngene, aku gak perlu kon minggat teko kene. Wak, saestu sanes kula. Alah wis minggat teko kene. Ya, Wah, saestu, Wak. Mi, kon niku ngomong sing temen, Mi. Iki jek bojoku sing ngomong. lho. Nyengkrih teko omah kene apa kon tak gorok ngusane ngarepe wong kok. Ya, Tapi lho kula mboten badhe mrekosa mboten. Awakmu gak ngaku. Lho, anjene mboten, Wak. Nek meling
maling ngaku kabeh kunjara iku gak amot. Oh, Bumi, bapakmu muring-muring iki lho. Iya, Pak, temenan. Minggat teko makene. Saestu, Pak. Minggat. Wak. Cocok. Ngene lho. Wong tuwa bijaksana. Iya. Cocok. Ngene anakku cek ero nek wong tuane iki gati. Kene lho, kok mumet ae. Kok malah mumet kan ki apa? Apa kok bathukmu kok totok-totok iku totok karo danganane glati ngono. Mbok, Eh, sik ta. Pak, aja muring-muring. Lah gak Kok iso? apa? Asline iku aku dibujuki sampean. hah? Yo, asline aku. Glodok. Asline iku yo, aku wis seneng arek iku. Kon seneng karo arek iku. Iya. Arek iku gak lapo-lapo karo kon. Iga. Mencari kon iku kon. Jawane Iku niru awakmu kok. Wis aja ngomong ngono. Hmm. Tututana mumpung durung adoh. wis. Jak mulih rene. Tak tututi ya, Mbak. Iya. Mbokmu, arek mbok kok nututi ku arek iku lho gak usah mbok parang. Bapak. Lah terus Sampai ambek aku ayo ditutup ayo. Oh, sampean iki gak kayak contoh sing apik karo penduduk. Wong lanang nang jero bali rusuh kabeh gak karuan. Gak boleh sampean iki Loh. perlondi sih, Pak. Loh. Loh. Ya aja kaget aku teko nggo wong wedok. Heeh. ada Mas. Ya Yan. Masuk aja ketumben. Lho. Eling-eling bapak mbok wis temen kening pati, dulurku kayak situ adikku. Tak kongkon maleni. Aku jange rabi. Kenal no, sari. Oh, aja mulutnya ndak rabi. Tuwa-tuwa tak mulut kok garepe rabi. Mas Rojo, sampean iki temenan ta? Lho, ya apa? Takono dhewe aku tak istirahat. Ya, Ngono ta? Iya. Kan sarapan, ngaburi. Kang Bayan. Gus Lurah, Nggih. dengar Mas Surojo kok tek Lah, duwe nggih. niatan rabi niku lho. Pirang-pirang tahun kula niki mikiraken dulur kula niku sing tuwa lah. Kula nggih mikiraken Mas Surojo kok kapan rabi lho. Alhamdulillah sakniki pun rabi. Nah, nggih. Bu, Ayu nek arek niki. ya. Iki bagiane wong wedok sampean takoni. Iya, Pak. Loh, nek tak terus ndelok sing masih jange bakal bodoni Mas. Iya. nggih pripun, Bu? Oh, Mas sampean ndi, Bu? Kula mboten tebih saking mriki kok. Kula yugane sing dijebol saking Kang Surojo menika. Oh, dadi kaya ngono. Jeneng sampean sapa? Kula Sariti. Oh, Sariti. Temen ta sampean jange dirabi karo Masku Surojo iku mau. Aku nyaman. Aku kok wedi kan. Kula gumun. Heran Mas Surojo niku kok saged oleh wong wayu nek kok ngeten. Sampean penggawane sapa? Lah nggih. Niki Oh, apa-apa kalau sampean ngono. niki salah tampa sedaya. Heh? Salah tampane apa sendoknya apa? Kula niki pun gak ada bojo. Lho. Lama kadane apa? Mbok nggih dikondisikan lambene kupingku pengang. Sampeyan ngomong kaya ngono ku temen ta? Sampeyan wis duwe bojo temen ta? Sampun, kula niki dicolong ajeng dipek bojo, kula niki mboten purun. Lho, ya napa niki Bu piye sih, Pak Yu? Wes Surojo gelem rabi kok. Gus Bayan. Kenapa? Nek enten dulur kuno senajan to dulur ndamel cara sing kaya ngeten ten kelurahan iki kula izin kali penduduk. Gus, jeneng sampean niku mumpun kondang. Nggih. Lurah sing sae, lurah sing mboten banci ndek banci ladan. Ha niki dulur sampean kados ngeten. Ya napa? Isi-isi. Nuwun tulung Pak Lurah. Nggih, kula sing mutusi. Nggih. Nduk, Nggih. apa bener kandhamu karo ibumu? Leres kula menika mboten goro, Pak. Saiki ngene, Nduk. Nggih. Kowe bali ae. Ngoten. Perkara Masku aku sing mutusi. Kados ngoten. Matur suwun nggih. Matur suwun Iya, nggih, iya. Pak. Pun marati. Hati-hati lho ya, hati-hati yo. Ya Allah, Pak, yo Mas Surojo kok. Kon dipikiran kaya ngono ku lho. Gelem rabi tapi bojone wong. Niki pun mboten sae niki Gus. Sakjane aku ya girang dulurku
duweni karepan sing koyo ngono ning padha-padha ewek ngrusak pager ayo. Nanti Mas. Tiwas ae Mas, aku seneng. iya. Sampeyan nggo mulih arek wedok rumangsaku sampeyan dina iki kandha karo aku arep rabi. Tibake sampeyan Mas yo, sampeyan lak wis ngerti. Aku iki dudu wong sembarang nang kene Mas. Sampeyan ngerti nek aku iki lurah. Ngerti. Nek sampeyan nggo arek wedok, kamangka arek wedok nek ijen gak apa-apa, rondo gak apa-apa, perawan gak apa-apa nek ijen. Tapi sing sampeyan go mulih duwe bojo. Saiki nanti. Tak kon mulih. Waduh. Sarita. Apa? Pendekar nom-noman. Jenengku Del. Ngaimin.